watu bengi jek yahene metu rujak uni murah sandang pangan seger tua rasa Allahumma amin. nek neng repote tangga teparo si dijak kringkelan nek neng menake sing ngrasakne awake dhewe gawe omah sing disambat Tonggo kon duduk pendasi yo mesti tulung Tonggo munggane gendeng judeke sito bareng wis dadi sing nggoni kan iso mikir tuh Pak nggih. Tetep mikir Pak. Ya bener diragat-ragati dhewe, tapi nek dadi arep ora penak urip ning desa tanggane gawe omah arep renyang sambatan ra ketang rong dina tetep ora menak atine. Nggih napa mboten? Ning nek ning kutha-kutha ngoten niku Pak wis kula niku pun blenger-blengeron. Bolak-balik mbong diitung ngene anggotannya berapa Pak Yai? Anggotannya berapa? Ngong diitung tok. Aja meneh kondang petok kopi kene banyu putih ya kadang metune angel lho Pak. Lha kaya ngeten niku mlane wong kutha ki amale beda karo wong desa Pak. Tetep amale akeh wong desa ngene apa mboten? Wong desa piye dolan kluyur-kluyur yang tanggane mesti congne kopi. Ngene apa wae? Ngoten niku wong desa banyak ladang amal. Awake dhewe bingung jangan ora neng wis cobane njaluk jangan tanggane ya eneng, panen teron yo ditawani, panen bayung ditawani, apa kon serba mudah. Lah nek urusan perkara apa iki perkara repot ekonomi ora usah mengeluh. Wong urip ora eneng sing ora mikir ekonomi. Nggih napa mboten? Wong urip ora eneng sing mikir butuh, kabeh padha wae mikire butuh. Lah sampean iki nek nyawang wong-wong kok menak men duwite akeh kaya ora ndek masalah. Aslinya dunia ini penuh masalah. Kalau ada orang mengatakan dunia tanpa masalah, berarti yang berbicara itu yang bermasalah. Betul? Nah, dunia itu tanah bermasalah. Tapi kalau ada masalah, jangan kalian cari siapa yang salah, tapi carilah apa yang salah. Kita tinggal bersama mencari solusinya. Nek neng perkara salah mbok underi sapa sing salah, ora neng kerampuan mesti geger Pak. Ning nek wis jelas mana yang salah, karek goleki solusine bersama-sama rampung perkara. Nggih napa mboten? Pun. Sapa pengen uripe mulya, aja wani marang wong tuwa. Mergo wong tuwa pangeran nyata, ucapane kinarya sabda. Masuk ora gonge? Masuk. Masuk. Wis jula-juli ya. Wis pokoke ora bener ben mangkat sepenting komandeke bareng padha-padha. Wong niku mau kowe salah wong-wong ketroe ora ngerti. Ora usah digawe angel-angel wong awake dhewe putune wong salah kok wedi salah. Ning si marai nek salah ora sengaja betul-betul ora ngerti niku mboten dosa, Pak. Ning nek ngerti salah terus disengaja lah kuwi sing dosa. Soalnya setiap manusia pasti mempunyai kesalahan. Nah, dengan kesalahan itu orang yang baik itu bukan orang yang tidak mempunyai kesalahan. Yang namanya orang baik itu orang yang mempunyai kesalahan. Dengan kesalahan itu dijadikan sarana mukasabah, dijadikan guru besarnya agar tidak mengulang kesalahan itu di masa yang akan datang. Itu orang yang baik. Sing anu modele anu sing paling utama urip nang donya dudu wong kang ora anduweni dosa. Kowe manungsa mesti duwe dosa. Sing gede padha ndang tobat sarate wong tobat
wajibane urip iki rasuwe jare mung mampir ngombe ora liwat dosa kepenake donya spero awase mreng kewajibane ojo lali salate ojo lali ngajine kanggo sangu suneng akhirat syarat tubat werna papat niki wau lirike Joko Mlarat gitu srengenge jan apik tenan. Jadi mboten ngawur ngenten iki. Si penting dengan lewat media apa saja seni dan budaya ini sarana untuk menyampaikan pesan-pesan moral. Mulane nek lewat seni niki jenengan lebih mudah dipahami, lebih mudah menerimanya. Nek mboten nganggo seni sampai niki mau ngaku ngaji ya ngene alah setengah jam sampai wis bingung lah arep mulai. Nggih napa mboten? Ning nek lewat seni sampai rasa sadar kula iki ngaji 2 jam sampai delok jam lho wis kok 2 jam. Disinilah metode jurus saya untuk menyampaikan agar mudah diterima oleh saudara-saudara kita. Oke, serampat bersama. Sallu ala Nabi Muhammad. Serampat di solawatan ngangge solawatan wis gayeng Pak nggih. Ampun isine tetep solawatan, tetep pesan-pesan moral. Krana awake dhewe wong Islam ya kudu sregep maca solawat. Awake dhewe wong Jawa ya kudu nguri-nguri budayane gending-gending Jawa. Awake dhewe bangsa Melayu juga menyampaikan lagu-lagu berbahasa Melayu, bahasa Indonesia. Jadi lengkap sudah. Yang penting ayo bebarengan ngrungkepi dawuh pangeran dadi manusa sing apik guyub rikun rinangkulan ing sakrina sawengine memayu hayuning bawana awake dhewe. Hidup adalah kebersamaan. Mau berarti masih ada waktu berapa? Nah, untuk menika setunggal lagu meleh mengke nggih kula langsung melayu nyang Banyuwangi garap lagu Using versine Gejang Gelang Alit. Gelang Alit.
Alhamdulillah, sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad. Yang berbahagia, kita dengarkan syair-syair Jawa yang satu ini lewat seniman Sriwati Jamiat Sholawat Putrawali yang kita sampaikan sebuah lagu yang berjudul versi Jambu Alas. Judulnya apa nggak? Orang penyanyi judulnya lali, ngelus dodo. Monggo. Inilah lewat seni dan budaya, saatnya yang muda bicara agama. AAY. Iya.
marang kabeh dosane rumangsa rugi uripe yen katingan ning kabeh dosa-dosane Raono gunane parek koko kare jombone muga-muga mung kari becike Sumpah wis tobat aja bali wasiat insyaallah Gusti bakal paring rahmat dibaleni saiki keton gorene yen kelingan marang kabeh dosane mongso iki yen kelingan ring kabeh keluputane tiwas keton ra ana gunane pari koko pari jumbo lile muga-muga mung kari becike wis tobat aja bali maksiat insyaallah Gusti bakal paring rahmat Kecemplung kali sing kebaco ora usah dibaleni saiki keton gurine yen kelingan marang kabeh dosane rumangsa rugi uripe kabeh keluputane Sallu ala Muhammad. Alhamdulillah niki minangkani pamujan siang kala wau awit menika wekdalipun sampun dukap sonten kala wau ngantos dereng dipun layani. Nika sakmenika sampun kasempatan sampun kala utaraken kunjuk panglipur sagunging para tamu sekalian kanthi panyuwunipun nggih menika lelagon versinipun Jambu Alas. Kanggo sikil bola wong golek duwe direwangi mundar mandir awake mopet mabe
جبل غادر ولا سلام من بعيد ولا رسالة يا هادر بيد شاعر بريد كلمة ولو جبل غادر ولا سلام من بعيد ولا رسالة يا هادر بيد شاعر بريد بيد شاعر بريد ولا سلام بعيد ولا رسالة يا هادر بيد شاعر بريد كلمة ولو جبل غادر ولا سلام بعيد ولا رسالة يا هادر بيد شاعر بريد بيد شاعر بريد Nggih, alhamdulillah Bapak Ibu sekalian, sampun kepareng paripurna, pasrah pun kita aturaken kunjuk panjenenganipun ingkang ngersakaken request lagu kula wau. Pasrahe Yai Ma'ruf tiba ya. Salam mumbait. Bapak Ibu sekalian, pos penting atine seneng. Oke, monggo lewung bersama New Putra Wali. Inilah lewat seni dan budaya, saatnya yang muda bicara agama. Musik, let's go. Elai karek limang bat.
wong senggake pales. Lanjut. Kanggo sapa ana donya sawetara tumindak derek dawuh kami ayo padha golek sangu sowan mring alam pokok aja sira amung padha ketungkul mring indahing alam dunya elingo marang ilahi ae begegek ugek mel sadulit anak-anakku Gareng Petruk lan Bagong kawruhana ya nggih senajan to sira kabeh mung anake Semar wong cilik wong klak-angkik wong mlarat 17 wong pidak pejarahan ning kawruhana ya nggih dawuh Kanjeng Nabi Rasul khairunas anfa'uhum linnas maknane sak becik-becike manungsa nalika uripe sing akeh manfaate kanggo wong liya mula nggih senajan to kowe mung anake wong mlarat wong darahe sudra aja wedi kangelan ngendikane pangeran innana sang indallahi sawaun
sak temene kabeh menungso ning ngersane pangeran derajate mung padha, sing sugih sing melarat sing pinter sing bodho kabeh kuwi derajate padha, sing ora padha mung tingkat takwane marang Gusti. Padha gatekno gareng Petruk lan Bagong, adunya masraatul akhirah, donya kuwi tanduran kanggo akhirat. Lan sira kabeh aja padha ngimpi lamun ora gelem nandur kebecikan nalika urip ning alam donya, tundane besok lamun kebake nandur kebecikan ing kono bakal ngunduh wae pakati besok tekan ning akhirat. Iki delok jam pira? Mbon nuwun sewu niki pun meh jam 11 iki didungani napa mboten? Dungane mboten Mbah nganten. Dungane nggih, kula pun matur kala wau pun mulai parian kembang kenanga rupane putih, nek urung bar ndonga ora kena mulih. Janjine ndonga riyen nggih, dungane pengen mandi napa mboten? Nek pengen mandi syarate rada akeh ning kudu ditindakne, syarate ning papat. Mandine donga sepisan syarate sing ngomonge leren, sing dahar leren, sing kakung termasuk Mas Nganten leh ngerokok leren, tak jak ngemis yang pangeran. Mosok wong arep njaluk arep ngemis yang pangeran terus awake dhewe moangan nyamuk-nyamuk karo udut menak-menak. Lho kok penak men sampean arep ngadepi Pak Lurah tumuk-tumuk diandan sing apik aja meneh para wani sampean ngerokok nang ngadepi Pak Lurah nek krungu suaraku. Oke, lagu selanjutnya tetap bersama kami Bapak Ibu sekalian. Setiap manusia pasti mempunyai keburukan di masa lalu, maka yang lalu biarlah lalu. Yuk kita bersama-sama menyongsong masa depan yang lebih suci. Tetap bersama kami, lagune Gandrung. Gandrung Sinti deh. Gandrung sing iki piye kae apa iki mek iso apa sih kae? Iki versi ma'ruf. Ya wis pokok gandrung. Lagu pirang-pirang. Aku sing arep ngetokne Jaipongan, arep ngetokne Banyuwangi, ngetokne lagu Madura barang. Lah wong njaluk lagu sakmene mbane iki piye? Nggih sekadung teko kene. Santri kakung putri ayo ngaji
ngaji Bisa kanggo sangune mati para santri kanggo putri ayo ngaji Uripe ben ora rugi Islamiku agamane sinten de Islamiku agamaku Gusti Allah niku sinten de Gusti Allah pangeranku lan Muhammad niku sinten de Muhammad niku nabiku Al-Qur'an niku napa de Al-Qur'an niku kitabku para santri kakung putri ayo ngaji de Bisa kanggo sangune mati para santri kakung putri ayo ngaji de Uripe ben ora rugi para santri kakung putri ayo ngaji de Bisa kanggo sangune mati para santri kakung putri ayo ngaji de Uripe ben ora rugi Yo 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 Alhamdulillah, sallu ala Muhammad. Bapak Ibu sekalian, sambut kepareng paripurna pinunakani pamudhut lagu Gandrung. Lagu sarjangipun masih bersama kami Dewi Jatahe. Sata. Wis aku wis kesel lagu ngaji aku saya tenan Pak niki soalnya binjing niku pindah panggen. Niki sing kula ada yang mengganjal teng pikiran kula niku wonten Pak nembe mawon pikantuk kabar berita duka. Niki ning ngabari saking kula Mbah Yai niki tangginipun meninggal, nyelaminipun Mbah Wadi pernah celak ngajengan kula Pak. Tapi biar bagaimanapun kersane pangeran sing sedo ya tetep sedo, awake dhewe netepi dawuh ngemban amanah minangkani dawuhe Pak Muslim niku nggih mboten tanggungan enteng. Soale pomo kula mulih iki si mati ya tetep mati, ra ngoten to nggih. Nah, si penting sesuai karo pamudhutipun Bapak Muslim tetap eksis nggih kula ngaturaken panglipur lumantar seni budaya niki minangkani pamudhut saking niki Dewi Jatahe iki piye nduk iso apa ora? Apa pintu surga bae? Iki Dewi Jatahe pintu surga. Lah sing ngokong raneng iki wonge ya. Kok tahu, Bre? Ya Mbak. Monggo pintu surga saja. Pintu surga itu nanti di pintu surga apa pintu surga gue ini gigi tuh lagu sementen katai Bapak Ibu sekalian bermacam-macam lagu ribuan balagu ribuan solawat niku seolah-olah niku tersimpen teng baduk kula saya tidak mampu baris mau saking katai perbendaraan lagu
bahkan sampai kula menciptakan lagu dari tahun 99 niku Pak. Kathah lupa saya yang lupa, tapi nopo karya saya menyebar di mana-mana. Bapak Ibu sekalian, tujuan kula mendirikan Jamiah Sholat Putra Wali niki untuk memunculkan di Kabupaten Magetan sebuah seni tandingan. Mungkin muncul tandingan seperti ini sehingga sarana dakwah syiar kita di Kota Magetan itu semakin luas. Jadi biar membudaya tentang membaca sholawat, wong-wong sing ngenteng pelosok-pelosok desa-desa ben paham dengan pengajian, maca sholawat, yo nopo-nopo berjanji dan lain sebagainya. Tujuan kula seperti itu, sehingga betul-betul terjadi pangeran ngersakaken sehingga karya kula niku menjadikan barometer di Kota Magetan. Kenyataannya Putra Wali pernah meraih juara Karsidenan, juga pernah juara kabupaten juga 2 kali Pak. Niki mboten sembarangan. Mulane kula matur Putra Wali ki hadroh termahal sak Kabupaten Magetan. Yo termahal sehingga yo terbaik terus teropo nah ya. Wis terter pokoke. Wong kula niku natos mewakili duta seni selawat Hadroh Modern Kabupaten Magetan neng Taman Mini pernah 1 minggu ngisi acara zaman 2006 Pak, ngisi acara teng keliling pesantren teng JTP niku bakto juara ke kabupaten. Kula pernah mengisi teng riku niku neng Tanko Capo. Perjalanan kita sangat panjang, tapi saya tidak pernah menyerah karena kula niku menyadari kula niku kiai desa, kula niku kiai goblok, bondo ra gablek, rupa ora bejaji. Ning saya mempunyai tujuan uripku piye carane ben manfaat kanggo wong akeh. Ngene apa mboten? Sehingga apapun yang saya bisa, mulane pangeran ngersakake ngoten niku. Kula ra iso ndalang mbah kula gak eneng sing turun kiai, kula mbah kula sing dadi dalang gak eneng. Kula ngaji ya pinter, ndalang kula nggih saged Pak. Tengriku, kalau Allah menghendaki untuk meluruskan hambanya, maka makhluk yang lain tidak bisa akan menyesatkan. Sebaliknya kalau Allah akan menyesatkan hambanya, maka makhluk apapun tidak mungkin akan bisa meluruskan. Betul? Nah, tekane hidayah kini awak dhewe wis resik atine, wening pikirane, mangkate sangka ati krana agama kuwi ugeman. Nek wis diugeman mangkate sangka ati, nindakne agama mesti ora sembarangan, mesti betul-betul fokus konsentrasi pengen menemui Tuhannya. Ning nek ngrungkepi ngugemi agama mangkate ora sangka ati, biasane Pak cara nyantri ya salate ya bolong-bolong, pengajian ya tekone arang kading, ora patek eksis apa meneh jemahan ya nek kober. Biasane soale mangkate ngugemi agama ora sangka ati. Nggih napa mboten?